Pamundutan saking Bapak ingkang dalem niki ugi saking sedaya warga mriki niki nyuwun mangke jam setengah gangsal sampun bubar. Dados ki pangapunten nggih. Mengke nang kurang labuhaken maning kaya niku. Bengi bengi ora bisa. Yari parip kon. Ngurung teka di tekak nasi ngurus teka di balik kena maring asale
mangko gari balik sing bujang dara para pacare sing kaki-kaki dinteni nang nini nek iya biasa ke nini nari kocek ke sampah ayo lanjut maning pak aja marah buri pengendangnya dosa ayo dados cerita nih panjang rambutan ingat kerok ngelengkap di ratu ratu putus gak wantar ratu nyawet kikir nyolong atewi Thank you.
Oh,